Sing kali pacar ini gue Diana lah. Mutan Dwi, hah? Mutan Dwi. Dwi menjenan main ngopo. Aku hiburan cok. Rusak. Nah ngomong nang bojoku kira-kira piye ya? Berani pak. Tapi bojoku kan durene. Pak, ini dalamnya? Iya, Pak, dalamnya jenengan ini? Iya, Pak. Oke, kamu dalam kali cinta? Dari sana, Kak. Gue? Iya, Pak. Gue yang di? Barangnya, makmu. Makmu, di makmu. Tadi ya, dia, Pak. Oh, oke. Pak Sotik. Lu ini bisa ada semen nih, bisa? Iya, pasir. Tadi, Pak. Tadi ngolah-ngolah sedikit. Oh. Lagi pesan nek botone ya, Pak. Oh, ya lumayan. Jenengan nyambut damel napa, Pak? Oh, buruh tani. Buruh tani? Nggih, macul. Macul? Nggih. Pemain sapa? Nggih, gadane tiyang. Ngene ngomong uang? Nggih. Lan jenengan macul ijin apa ora? Pagi diken kan garap. Ora macul lumayan uang. Sehari 130. Ribu? Nggih. Oh, yo kan. Mau kan? Bersih, Pak. Oh, niki. Selamat niki, Bu. Niki Pak Gubernur, Bu. Pak Gubernur. Oh, niki niki nah. Nggih, Bu. Niki dalem jenengan? Nggih. Lah niki sing dibangun. Nggih. Insyaallah. Oh, sing bangun sinten? Nggih, Pak Kenjen. Lah. Oh, iya. Sale ngoten. Oh, motore sae lho, Pak. Bebotone ngono anu nih ya, kuncine lho. Salah enten turan-turan foto ekspos titik-titik sampai begini. Oh, iki sing foto ekspos ya? Iya. Oh, untuk larang itu, Pak. Agak lain itu, Pak. Larang iki. Nggih lho. Bebotone tuku teng pundi? Niki turahan gene londone kidul nika. Turahan gene landane. Londo kok jenenge Bambang. Mboten sing jaler. Jenenge Satri. Hah? Ini Satri londone niku. Londone Satri. Nggih. Jenenge Bu Bambang. Nggih. Wah, ya. Iki wis ana temboke kabeh lho. Nggih. Nah niki nggih nek buruh niku, Pak. Matul ngoten niku. Nggih. Lho tempelake sithik-sithik. Sithik-sithik. Nggih. Oh, malah mayar iki gawene. Nggih. Terus masake teng mriki. Nggih. Terus WC-ne pun enten. Enten derengan pagre nggih pagre ngoten niku. Ning pun enten WC-ne. Pun duduk. Nah, damel sing jagong niko. Lungguh ngoten WC-ne. Wah, gene to toilete ampe. Nggih. Nggih tumbas. Nggih. Mendet mriko wone kan bongkari ngene londone niku njur kok. Oh, bekas londone. Nggih. Oh, WC duduk ya malah ape to. Toto niku mesti mereknya, Pak. Mereknya Toto. Toto. Terus nesare teng pundi? Teng mriki. Pundi? Mriki. Enten dulu mboten? Angsal. Oh, dari lemah itu misalnya di blaster gitu. Iya. Nek, jadi kalau tiram pergi, kalau tiram itu pergi. Lupa ya tak, bujurnya turunnya dewi-dewi ini. Lampun sepo, nek wawannya tas enam, gue kumpul mawon. Wah, ya tuh, wah, ya kudu kumpul. Pake wawannya sih nusul, gue bawa nusul pulau mereka. Oh, itu jenengnya kangen, nana ya. Ini pulau, Pak. Ini bujur, ya dikelani, rapopo. Iku lemah jenengan. Nggih. Ini lemah ya dawa. Apa? Ini sawunan. Dalam betap. Oh, lha niku kamar mandine malah enak betape bareng. Ah, nggih putu niku. Lah nek bobot nang mriki? Nggih. Oh, iya. Iki lumayan, kene wis diplester. Jendelane ya enak. Ventilasinya kurang nih ventilasi kae ya. Anu. Lha nek ora enak jendelane wis piye lho? Woi petang dedet iki kamar opo iki? Damel dekek niku mboten damel tilam kok. Nek damel klambi. Oh. Mboten damel klambi, mboten damel kegiatan. Nasib iki. Nasib yang karo aku. Ya, ya. Pon gue ben ditandani ya. Eh. Jenengan arsitekturnya ya rada ngarang ngoten niki. Ya. Ngarange ngarang belajaran ngoten niki.
Yang teng kamar. Nggih. Ora karo pake. Mboten. Lho, kenapa digondol mbok nom piye? Nggih, tersane to. Eh, tenane engko nangis. Mboten. Alah. Napa male saniki mpun tuwa wong tasih nom ngeloni pacare man kula mboten perlu. Kaya-kayaan no. Niki lho wonten tiyange Pak, kula mboten nate nesu, mboten nate nganu kok. Sing penting iki piye coba jarane? Coba. Sing penting wangsul. Pokoknya ngombe teh botol yang penting tak entuk dombe botolnya bali ngene nggih. Yo poi lho padake. Orien nggih gada pacar pas Senin. Nggih. Ya jek mangso mriki nggih. Kaya pegangan nggih kula sampun tirah, kula ken saling nggih dikelon nggih kersane. Oh ngoten. Berarti nak tase kangge teh tiyang lho berarti tase ganteng. Ngoten. Sampeyan pas nom ya pacare oke. Nggih, kata. Mawon, mboten usah. Lho rasa lho. Loro telu. Ah, nggih. Jamah dhisik. Nggih, tas 6. Ayo Pak tas 6 pinter loro napa telu? Kalih manyaran kalih tanggal. Manyaran kalih pundi? Kalih Banten. Kalih Banten. Jenenge sinten? Saniki pun mboten wonten tiyane. Pun sedo. Nggih. Oh. Wong bodho jateng tega panu mawon mboten ngeloni anake mboten ngeloni bojone wong pacare kok. Berat. Kula nggih mboten pripun-pripun, kajeng pripun. Sing penting niku ngeten terus terang. Terus terang mawon cari pripun? Wong anake kula sekawan di disandangi, jantan anggar pendak tahun. Pendak tahun sandangi. Nah, udah butuh ya piye? Wah, nek niku kan ajeng seneng kula. Kula mboten saged nglakoni. Kula pun anak-anak. Mboten terus terang. Anak-anak niku. Pun. Pun. Gadah lari tiga. Gadah lari tiga ning duwe pacar telu. Loro apa telu mau ya? Kale. Tapi kan kula mboten ngetoki duit jembriko sing mriki duwe. Terus niku kula mboten isin. Mboten sa isin lho. Mboten dorawani niku. Niku ketoke do sangar-sangar niku ora wani niku. Ngono kuwi. Ora sayu. Nggih. Niki pun mari niku. Ampun. Alhamdulillah pun mantul. Jangan ampun melu-melu. Yo boleh pacare sing sing bandani malah pacare nggih. Dadi loro niku sampean wulan nggih setor jenengan. Nggih. Nek kula loro mriki nggih. Kok kali iki. Mboten, mboten kong kali kong Mas Wong. Napa niku upami ki mbake niku mboten kerja nggih. Ya berka wedoke mriki. Lah kowe ning apa Pak ora medun ra didit nggih tinggali dhuwit. Sampai nentu to. Ya kula nggih medun mawon. Oh ya berarti kok kali ku. Kowe ning bar mriki diserahke mriki. Itu rezeki nggih niki sing nggih. Napa? Ya kula ngumpul hasil pak. Nggih bener nggih Bu. Kula mboten saged nyukupi ya ana kula saged nyukupi nggih kula mengeng. Oh. Kula saged nyukupi ya. Lha sing nyukupi yo jenengan to? Lha nggih mulane kuwi ajeng gandeng ajeng ranteng nggih sak monggo. Konsultasi. Wah. Nek ngomongan bojoku kira-kira piye ya? Berani, Pak. Kita bojoku pandurene. Yo. Ngono kok iki piye goblok bojone digowo renarene wong nah ya luweh ya wis apik rupane kula ngoten ngono kuwi wis bener ya sing penting bali nggih Bu nggih kok ora apa-apa tae dintake ora apa-apa botole bali botole nomor iki disimle Bu kersane putrane pinten kawan pun ageng pun mentas sedangkan pun mentas putune pun sedoso Pak Kenjo lah jan lah sing kali pacare niku ndek ana ora mboten duwe ha mboten duwe dadi menjenengan ming ngopo aku hiburan cok rusak ya mesti gondang gandeng ngono nggih ya nggih lah mereka nggih ngertos angger muni mriki ngoten kene. Lho mak kinange ya, yo kinang yo mesti yo kula ngoten nggih pacare niki. Oh, kinange lho, mae ngono ya. Nggih. Pripun Pak ning ngoten Pak Yai. Ini sejarah yang perlu di nggih. Dokumentasikan. Upami bapakne Mas Agus tasih niku lho tasih tak kene ditangleti kula seneni kali bapakne Mas Agus. Mas Agus. Kowe kowe ngerti. Oh,
RW Pak RW Pak Samsudin kan kali mriki tasih tunggali niku jenenge saudarane Pak Samsudin nggih oh, saking Sadeng nggih saking Sadeng Pak Samsudin saking Sadeng nggih kula sing ngasil mriki sing ngasil mriki sampeyan sedulure Pak Samsudin nggih walah gene dulure Pak Samsudin sing pundi Pak nek tersane to Pak berarti nek iso ngomong ngono ku berarti saya ganteng kula ngoten jenengan ya milih yo pinter kok jan wis terus saniki jenengan tesik anu bro Pacul. Nggih, nek anteng kula buru nek mboten anteng nggih. Gogok nang omah. Gogok nang omah. Nggih, nyambut gawe ngene iki ambek Macul. Lah nggih napa? Lah gawe tanduri pohon, tanduri pohon napa mboten tau. Oh, nggih. Terus masake? Masake nek anteng nggih dimasak, mboten anteng nggih piye carane ngoten to, Pak? Lah piye carane niku pripun carane? Lah nggih usaha. Lah ya apa usahane? Tempundi teng boleh proyek napa teng pundi ngoten to? Proyek. Lah nggih. Proyek lah kudu nglamar sik ngoten. Jawa Lione. Ayo kancane ngoten to. Ono kancane. Nek gawe ngono. Nek tenggen proyek ya mbek iki gereng nape. Niku ya antuk sing kerja. Biasane kan kalau montoran. Oh pasir. Pasiran kula awet jaman 100 sak rit. Kula 100. Nggih, saking mundelan dugi mriki. Ajeng jalan war kota kula sing ten entuk. Pasiran mulih ten entuk. Lah tenagane pun sepuh Pak. Lah padine engko ndak wedi kecantone. Lillahi ta'ala Pak kula. Alhamdulillah ta'ala. Sak monggo kersa kula ngoten. Oh ngoten nggih. Ajeng ora pengen eh. Boten napa. Podho mawon. Podho mawon. Nek pikirane nggih sing golek duit ngoten. Golek duit. Ya mbok-mbok entuk loro meneh rada ayu-ayu ngene dhewe terus nten nggih apa-apa nggih. Wah meniku padha rupane tapi mboten pikiran mboten padha. Niku pun nate padha rupane pikirane beda. Niku pun nate cah wedok jak mriki. Kula tantuk iki. Saiki ngene, nek memang kowe seneng karo bojoku, tak ningkahke, tak barengke anake lanang kula ngoten. Terus niki nek semono ta ora aku mung nak diningkahke. Pokoke aku wis nganu mati urip wis pokoke aku arep ngawula kowe. I love you. Tenan iki. Wis ora nganu, ora wis aku ora remenggak-menggok, wis aku wis mantep iki. Wis mantep nggih. Entuk ngantos sak priki iki. Sak priki. Wis entuk loro lagi muni mantep ngoten. Pripun ta niku? Sampeyan. Kene kaya dhewe. Kaya dhewe alhamdulillah. Kaya dhewe nggo mboke wae anu. Ya bener, Pak. Iki mbok mawon nggih. Ah mbok mawon sing nopo nggih. Aduh. Ya Bu, nggih. Disekani nggih. Manfaatke nggih Bu nggih. Nggih. Engko gambare piye Mas? Iki wis digambarke niki. Mas, sewu yang ini sekarang kamar mandi ya tiga. Ijo-ijo. Oh, kamar mandi. Jadi kita siapkan kamar itu tetap dua. Ruang tamu musala tetap sama, tapi kamar mandi kita bikin. Amun. Di sini ada ruang buat. Kayak jendela ya Mas kamar mandi itu deh. Kita kali. Oh, ya sekarang nggak ada kamar mandi, cuma pakai gentong sama tali. Terasa nggak ada. Jadi mah depan orang sebenarnya ada ke sana Pak. Ini belakang. Jadi hilang ini kotor. Nah, masuknya dari samping. Dari samping ke depan. Niki gua tak gambar iki ngeten iki lho. Kamare gua loro, jejeran mriko gitu. Sapa kumpul bos sebelah mau dapur. Dadi niki dadi ne? Nggih, yang baru ini. Oh, dadi niku di iki dijebol tembok sing nang kene mau. Di oh, dapure kene, pojok belakang. Terus ini kamar mandi depan dan kamar tidur, kamar tidur. Dadi kene gua luwe ombel gitu. Ruang tamu ini gue tamu, orang gue turu sama coba cara turunnya gue karo bojo nih karo bojo nih dewe ya jadi ini nonton turu jadi siji nganu pak ini sumpak ini nginggil nonton nganu payon ini ngatau sumpak udine luas ngatau nih payon apa? Ya kalau suka nih kelambu kalau suka nih kelambu kalau suka nih kelambu laki ambak yang mulai sumpak nak telem ngatau suka nih kelambu karo bojone wong ya ora sumpah. Ini yo. Nek karo bojone wong sumpah ora. Ya, nggih. Iki iki kuwi. Sampun iki. Nggih, Bon. Wes kok ben ditandani nggih. Nggih, saku nyan pamit. Oh, nggih. Lah lah kesusu piye? Aku mau nang kene terus malah pacarmu teko nang. Ah, ibu Nggih, ya. Sampun nggih, Bu. Oh, nggih.